bersama Jelas Nada Perdana Rebo Surabaya. Siang pantoro ratri mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang Sang Dyasulasmi.
Jelas nada. Kita goyang lagi bro. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulai ning aku sakwise ngerampungke urusanmu. Tak tekake masya ora tau ngalami adem min siji mosok rambut temoni nekatku mung pengen miliki saben wana koro gaya tresnamu rasane wis ramuke wis beda wis mencacara apa tiyang sing biyen tak kenal ki wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman kokoku tak isih sayang awakmu tiada sudi ngancani jalan susahmu. Jelas nada. Nek jodoh bakal yo bali. Nek ra jodoh yo golek ganti. Cerah foto hijau. Ayo. Isa tak tunggoni, isa tak
jajara teko ngerti ora sudi ngancani jaman susah Soge Spesial buat Mas Aditya Saputra Bali Indo 3 Semarang. sayang awakmu ngerti yun. Matur suwun Mas. Monggo Mbak Tuti Kepareng Jumeneng bersama dengan Jelas Nada Campur Sari. Jelas Nada. Ora mudah nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Apuranan aku yen ninggal kesliramu, nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa permohonanmu, muga kowe enggal entuk gantiku. Jelas Nada. Jelas Nada. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang ati lara, mergo rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe wis dipisah, nglilakake aku sumanjing wong liya. Jelas Nada. Jelas Nada lagi. Wason. Sarah foto jantung matur suwun. Raja Wali Audio. Sikat ya. Ora mudah nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe
aku sing Monggo Mbak Bogel. Masih spesial buat para tamu undangan semuanya, juga buat kedua mempelai di sana. Jelas Semada, Raja Wali Audio. bersama Jelas Nada, campur sarinya Indonesia Jong. Cerah moto cicantong lagi. Satu sih. Asal. Perdana Rokok Surabaya. Kang Mas kesayangan Dalam dek koyong ngopo rasane
Bokel. Wasiyaga campur sari jelas nada kenging para pratangga abyor busananira lir surya wedalira saking Calanidi arsa madangi jagat tuk mungu paning sak pucaing wukir ora ana ung saiki merbabak bang sumila biara sarating surya mega lan gunung Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung liwat putri, sesepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Kapunggal sawetawis wekdal amargi kapati salat maghrib dalah salat isya sak menika jelas nada campur sari pimpinan saking penyanipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil koordinator Mas Mustaqim makarya sinarengan kalian Raja Wali audio sing kondang ugi tuwun digaraken langsung lumantar cerah foto video syuting dan juga Kancil Jelanda Channel samekta badhe nglajengaken anggenipun cas lelipur dumateng keluarga agung Bapak Giyanto dadosan Ibu Ela Nur Hayati sampun kepareng ngunduh mantu nggih menika anak Mas Bagus Irlan Febianto sarjana manajemen ingkang sampun kalampan dhaup kaliyan Diah Ayu Esti Dwi Wahyuni putri saking Bapak Sawali dadosan Ibu Siti Rohani mugia Mas Irlan Mbak Esti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paring omongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan boten katalumpan keluarga agung saking Boyolali Karanganyar Solo Raya dan sekitarnya Sragen Sukoharjo Klaten aturaken wilujeng dalu sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinabing laras campur sari jelas nada siningkuyung catur widyawati kalawa siang sampun kala tamangan setengah sawiji mbok pilih Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang nembe katamen rawuh dereng tepang kami perkenalkan kembali artis-artis yang mendukung jelas nada artis kelahiran Kota Magetan Jawa Timur
Suwanipun Dayu Fani Ratnasari Bogelwati. Kayak biasane. Ayo Cok. Kendangnya siap. Asik. Jelas tolong. Gitar ki ning kene lho. Nang ngendi? Gitar nang sana kene. Keduwuren lemu gitar kuwi. Senare ning kono kok. Aris nang gitar ki ning kene. Lah Mas Aris Wong ning gitar aku ning kono Mas. Untir-untiran ning kono. Anjay. wong gitar kok ning dodok. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Sawanipun Dayu Tri Hastuti Bogelwati. Sinambung kadang Sriwati salajengipun Sriwati mijil saking tlatah Cilacap Jawa Tengah yang punya goyang horeg Ragil Saputri Bogelwati. Kayak biasanya deh. Terus Cindy. sing kae to deh. Ikulane deh. Ya mumpung kene deh deh. Kesempatan deh. Ojo. Kurang kurang horeg. Orang kayak biasa nih. Ojo sing ris-ris. Saiki rada kuru to Dek we. Hijau. Wis ya? Hah? Wis. Kok saiki rada kuru. Sapa? Pokoke kan pikiran we. Ora to Mas, wong aku ora duwe pikiran blas. Amin. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Metro Lampung Sumatera. Sawanipun Dayu Lufiana Dewi Bogelwati. Hei, sangga Allah. Sangga Allah. Sangga Allah. Aduh. Lo. Hei, aku dibungkam. Apakah aku masyarakat Indonesia? Ekolani. Kayak kuis pengambil cepet. Iya Mas. Wes urung. Mau permisi udah cukup. Wes tenan. Asik, goyang terus. Udah bogel, ampun bogel. Pisan kasih Erik. Tadu.
Kowe iki kaya kuda lumping arep krung kendangan kok nyetrum iki lho. Iya nih, gimana dong? Lah ya. Tak du. Nyanyi wae apa nih? Oke. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Ati Prayitna, mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Kepareng jangkep wonten Mbak Eva, Mbak Tuti, Mbak Ragil, ugi wonten Mbak Lulu. Saking pepanggungan jelas nada ngaturaken wilujeng dalu. Sugeng rawuh, segala lenggahan kanthis kita senabing laras campur sari. Jelas nada untuk Anda semuanya. Yang di Singapura Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil melangkah kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. saya mau tamasya keliling-keliling kota, sambil melihat-lihat Keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil melangkah kaki, lihat ke kanan dan ke kiri. lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Jelas ada. Are you ready? Saya saja berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil melangkah kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Beca, jalan hati-hati. Atur nuhun. Paimu joget tok, nyanyine gak apal. Iki lagune Bolo Jogetnya Indonesia, Mas Demang. Jelas nada. Seragen bergoyang bersama dengan jelas nada. Kial, kok kendil.
Nadyan sakedepe Metro ati kelo muga antuk topo. Ya, Pak Desa Imin. Mas Ri. Nganti kegawa. Ngimpi kawan-kawan sliraes teko. Dene ati. Palin Mas monggo. Sliramu ra ono. Jelas nada. Mas Rido juragane bakso wis pirang taun lawase ana kene iki nganteni sirande atuanku gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Kena di kambing saya. kemana-mana wong wayu enggal bali nganggo nembe kangening ati nadyan sakedepe neto Ikolane, ati kelo ikolane. antuk topo. Piye Mas? Aku ngerti jane wingi ngode aku. Ngode piye? Oh Mbah Ado, iki lagune landak kok Udan kangen ya ora Oh landak. sapa? Landak ki salam kangen. Oh salam kangen. Nek udan kangen iki Budi Setyono. Oh ngono. Cah terminal Pilang Sari Ya kae. Allah energisir ya. Heeh. Malah jeneng. Piye Mas? Nganti kegawa. Mimpi kawan-kawan Kadung tresno Mas. Walah, aku nabrak penyanyi mental lagi iki lho. Nah yo kene enek Biasane pagere. kancane iki mencelat. Itu bagian dari sodakoh Mas. Caira klontone Gak nyawer apa-apa. dhewe lho Mas Sari iki. Gak apa-apa. Kecuali iki Mas Adi dikongkon mah sawerke 100. Iki lagi sawer nyawer engko. Kowe ono dalile lho Mas. Saya mau tamasya. Bosen kuwi terus bosen. Ngerti apa ora? Dasar kau Epa, yang racun. Lagi kenal kok ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kok ngajak temul. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Ku takut sekali Tanpa basa-basi kau ngajak. Sogok-sogok keri-keri. tak tahu malu. Tanpa basa-basi kowe ngajak. Sesam lebu sedeng. Ayo apa meneh? Epa. Alah. Langsung lagu ya Mas. Kicau mania. Pales mah aku mah.
ngadepe rono. Yo. Kadang ini. Ayo maju berenang, maju berenang. Kereta tak berkuda. Siapa? Nanti habis ini Pak ya. Iya. Ayo yo. Spesial buat Mas Aditya Arisa Putra yang sedang bertugas di Batang Perindo 3. Bolo tokenya Indonesia, bolo Barat. Demi unger. Pak Desa Imin ayo Pak Desa Imin. Selamat wis katon bejane yen po rongkaton mancorong aku wiragane sinawang ambosene Yen pesengut wimbo patut nyoto jati hati aku nastario ilo bisa Adan beba sati kali nganggodong sak lebar limas kaya wis kocakan rasa sengsara ning atiku. awake dhewe sowan Pak Yanto piye Rasa rasa bari kengko tenan karang sing nyawer. lah ya toh. Rasa lah kono sepi. Mama Sari Pak Yanto beksa nggih Oh, ditenono Mama Sari ger nyawer, pedhong seduluran iki. apa jane sarwo asri jroban yen among kamas Panggianku asik. Nah, ayo Mama Sari. Tambahi Mama. Demi unger. Mbak Bogel nyawer Mbak Bogel. Selamat wis katon bejane yen po rongkaton mancorong aku nyanyi kowe ni. Kowe kok jare tukang kendang. Iya ya. Kowe kok rapas sing kendangku. Rada rono lho lah. Ayo. Ngene iki.
megel-megel ngene to. Iya ya. 100.000. Ayo ayo ayo. Yo. Pacaan nih sarwo asri. Jero Sing banget. Loteng, loteng, loteng. Iya mas. Loteng, loteng. Was lumayan. Mundur. Piye mas? Ngajeng ngendangin. Lampinya wes ngepas lo mau ge. Terima kasih Mas Reza Mbah Demak. Spesial buat Bapak Lini Mas. Dipersilakan juga bareng bersama dengan Jelas Nada Campur Sari. Gatel. Secawan madu yang kau berikan, tapi mengapa kau tumpahkan? Kau bangun cinta yang menjanjikan, dirimu pula yang menghancurkan. Tega-teganya ketulusanmu kau balas dengan kecuranganmu. Jelas Nada Indonesia, Cok. Lulu, Iya sayang. kita goyang lagi, yo. Sikat. Pandainya engkau bersilat lidah, cinta bagimu hanyalah senjata.
nulungi keamanan